Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa la quwata illa billah. Wa sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kada ula tu waladis man kocu ilka atriatin finda aidon kubil. Kada iku koyok mengkono wa ma bitawa alifin kot jumi'ah. Ulatu utawi lapat ulatu. Waladi utawi jamak mu'anas salim. Kot ju'ilah. Kot ju'ilah temen-temen kang didadekake. Apa aladi isman ing dadi isim iku kaatriatin koyok contone lapat atriatin. Nda utawi iki i'rab jar lan nasab nganggo kasra iku kubila diterima apa nda aidon kali maneh fihi ing dalem aladi. Asaro awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef rupane kada ulatu. Illa anna ulatu marang sak temene lapat ulatu iku tajri lumaku apa lapat ulatu majra jam ilmu anasi. Majra jam ilmu anasi ing kaya enggon lumakune jamak mu'anas asalimi kang selamat. Fi anaha ing dalem sak temene lapat ulatu iku tungsobu dinasupake apa lapat ulatu bil kasroti kelawan kasro. Walaisat lan ora ana apa lapat ulatu iku bijam imu anasin kelawan jamak mu'anas salimin kang selamat apa jamak. Balia balik utawi ulatu iku mulka kotun lapat kang dipadakake apa lapat ulatu bihi kelawan jamak mu'anas. Wadalika utawi mengkono-mengkono mulka kotun bi iku li ana krana sak temene ulatu iku la mufrada ora ana mufrad iku maujud laha keduwene ulatu min lafdia saking lapate ulatu. Suma asaro mongko keri-keri awe isaro sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawe Kyai Musonef waladis man kojuil rupane waladis man kojuil ila anama marang sak temene perkara sumia kang diarani apa bihi kelawan emak min hadal jam'i saking iki jamak wal mulkaki lan lapat kang dipadakake bihi kelawan hadal jam'i nakwu atriatin sepadane lapat atriatin contone lapat atriatun iku yung sobu kang dinasupake apa masuniabi min hadal jam'i bil kasroti kelawan kasro. Kama kana kaya oleh ana apa emak iku goblat tasmiyati. Iku goblat tasmiyati ing dalem sadurunge digawe nama. Bihi kelawan hadal jam'i. Wala yukdafu lan ora dibuang minhu saking emak apa atanwinu tanwin. Nakwu umpamane contoh hadihi adriatun. Hadihi utawi iki iku adriatun. Mbak adria, tata ngene ya. Hadihi utawi iki wong wadon iku adriatun mbak adria. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun adriatin ing adria. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi adriatin kelawan adria. Adria iku nama wong ta nama desa ya. Tanah Adria. Hada nama wong ngono wae ya. Namani sakarep ya. Adria ngono wae. Hadi utawi iki iku adriatun
adri'ah. Tato ngene ya. Hadiyu utawi iki wong wadon iku adri'atun ba adri'ah. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun adri'atin ing adri'ah. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi adri'atin kelawan ba adri'ah. Hada utawi yung sobu bil kasroti. Hada utawi iki yung sobu bil kasroti. Huwa yo hada iku al madhabu pendapat asokiku kang soke. Wa fihi lan iku tetep ing dalem masunia bihi. Madhabani utawi madhab loro akoroni kang wene karuni. Akaduhuma utawi salah sijine madhabani iku anahu sak temene masunia bihi. Iku yurfa'u kang dirufa'ake apa masumia bihi bidomati kelawan doma. Wayung sobu lan dinasupake apa masumia bihi wayujaru lan dikasroake apa masumia bihi bil kasroti kelawan kasro. Wayuzalu lan diilangake minhu saking masumia bihi apa at-tanwinu tanwin. Nakwu umpamane contoh. Hadi utawi iki wong wadon ngono ayo. Iku adri'atu adri'ah. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun adri'ati ing adri'ah. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi adri'ati ketemu adri'ah. Dadi wayu zalu minhu tanwin. Jadi tanwine itu dihilangkan. Wayu zalu minhu tanwin ya. Tanwinnya itu dihilangkan, tidak boleh ditanwin. Wasani utawi kang kaping pindho. Iku anahu sak temene masumiya bi. Yurfa'u iku dirofa'ake apa ngene ya. Wasani utawi kang nomor loro. Iku anahu sak temene masumiya bi. Iku yurfa'u kang dirofa'ake apa masumiya bi bidomati kelawan doma wayung sobu lan dinasupake apa masumiya bi wa yujaru lan dijirake apa masumia bi bil fatkati kelawan fatkah. Wa yukdafu lan dibuang minhu saking masumia bi apa atanwinu tanwin nakwu umpamane contoh hadi atriatu. Hadi utawi iki iku adriatu adriah. Tatawa tinamakne wong wedok ya kena ya. Hadihi utawi iki wong wadon iku adriatu adriah. Wa ra'aitu lan ningali sapa ingsun adriata ing adriah. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi adriata kelawan bi adriat. Wa marartu lan lewatan sapa ingsun bi adriata ketemu adriah. Jadi wayuk dafu minhu tanwin dibuang tanwine ya. Wayurwa lan diriwayatake apa qauluhu pengucape syair Bakar Towil. Tanawartuha min adri'ata wa aluha biyasriba adna dariha nadorun ali. Tanawartu angen-angen sapa ingsun. Tatawa ngene ya. Tawanartu ningali sapa ingsun ha ing mabubah min adri'ata saking tanah adri'ah wa ahluha lan keluargane makbubah biyasriba kelawan tanah Yasrib. Adena utawi luwe parke adena dariha ngono ya. Adena dariha utawi luwe parke omahe makbubah iku nadorun pandangan tato peninggal. Iku nadorun pandangan tato peninggal aliyun kang luas tato kang luhur. Nek pandangan yo kang luas, nek peninggal yo kang luhur ngono ya. Nadorun pandangan aliyun kang luas tato ngene. Nadorun iku peninggal aliyun kang luhur. Bikasritai kelawan kasroita munawanatan bil kasritai kelawan kasroita
munawanatan kali kang ditanwin kal madhabi kaya madhab al awali kang awal. Dadi ulak tanwin kaya madhab sing awal ya. Wa bi kasriya lan kelawan kasra ita bila tanwinin kelawan tanpa tanwin kal madhabi sani kaya madhab kal madhabi kaya madhab asani kang kaping pindho. Dadi ana sing lak menurut madhab sing awal iku tak iku ditanwin, tapi lak menurut madhab yang kedua kelawan tanpa tanwin, tidak boleh ditanwin. Wabi fatkiha, wabi fatkiha lan kelawan fatkai tak bila tanwinin kelawan tanpa tanwin kal madhabi koyok madhab asalisi kang nomor 3. Wal jura bil fatkati ma yang sorib malam yundab au yakuba da al rodib. Wajuro lan ngejirake sapa sira bil fatkati kelawan fatka ma ing isim layang sorib kang ora nrimo tanwin apa ma. Malam yudhab selagine ora dimundhufake apa malayang sorif. Au yaku utawi ana apa malayang sorif ba'da'al ing dalem sakwise al iku rodib. Iku rodib atut guri apa malayang sorif. Rodib iku artine gonceng guri ya, goncengan guri. Atut guri. Gonceng guri. Asaro awe isaro sapa Kyai Musonef. Bihadal baiti kelawan iki labet ilal kismi marang bagian asani kang kaping kang nomor 2 kang kaping pindho. Mimma sangking perkara nabah kang ganti fi ing dalem ma apa karukatun apa karukat an karukatin saking karukat kang liya saking karukat kang weneh. Wawa utawi manabah fiya iku al ismu isim aladi isim layang sorifu kang ora nampa atau kang ora nrimo apa isim wa hukmuhu utawi kukume utawi hukume malayang sorif iku anahu sak temene malayang sorif iku yurfa'u dirofa'ake apa malayang sorif bidumati kelawan duma. Naku umpamane contoh atau sepadane contoh ngono ya kena ya. Naku sepadane jaa akmadu. Contone lapat jaa akmadu. Jaa wis teka sapa akmadu akmad. Wayung sobu lan dinasupake apa malayang sorif bil fatkati kelawan fatka. Naku ro'a itu akmada. Sepadane contoh lapat ro'a itu akmada. Ro'a itu ningali sapa ingsun akmada ing akmad. Wayu jaru lan dijirake apa malayang sorif bil fatkati kelawan fatka aidon kalimane naku marortu bi akmada. Contone lapat marortu lewatan sapa ingsun bi akmada ketemu akmad. Fanabat mongko ganti apa al fatkatu fatka anil kasroti saking kasro hada utawi iki yujaru bil fatkati idalam yudhab hada utawi iki yujaru bil fatkati iku idalam yudhab nalikane ora dimundhufake apa malayang sorif au yako utawi tumiba apa malayang sorif ba'dal alifi ing dalem sakwise alif walamilan lam. Fa in undifa mongko lamun diindufake apa malayang sorif. Jurra mongko dijirake apa malayang sorif bil kasroti kelawan kasro. Naku marortu bi akmadikum. Sepadane lapat marortu bi akmadikum. Marortu lewatan sapa ingsun bi akmadikum ketemu akmate sira kabeh. Wakada lan kaya mengkono undifa jura bil kasroti. Idadakola
nalikane mlebu nalikane manjing utawa mlebu hu ing malayang sorib apa al alifu alif walamulan lam. Naku umpamane contoh marortu bil akmadi. Marortu lewatan sapa ingsun bil akmadi ketemu Ahmad. Soalnya dibaca kasro itu ada alif dan lam. Kalau tidak ada kasro, tidak ada alif dan lam, harus bi akmada ya. Fa'inahu mongko sak temene malayang sorif. Iku yujaru dijerake apa malayang sorif bil kasroti kelawan kasro. Wabillahi taufik walhidayah waridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.